Belum nafas terakhir, tersenyum menyebut Allah, mati husnul khatimah. Allahumma ya Allah, wau sampun sareng-sareng nyantuni anak yatim nggih. Ingkang dipun santuni wonten pinten lare? 29. Pundi larene sampun kondur? Oh, sampun dewangsul nggih. Masya Allah. Niki artone saking jenengan sedaya, Bu. Urunan nggih. Masya Allah. Jadi supados mangke jenengan tambah sadare terhadap kebutuhan lare-lare yatim. Kula tak ceritani tentang hadis dari baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kisah bersama anak yatim. Siap mendengarkan, siap? Dereng ngantuk nggih? Ya sampai jam loro kuat ya. Oke, jenengan sampai jam loro nang kene nyong tak balik. Shallu ala Nabi Muhammad. Mangke jenengan sarang-sarang di Saudi shallu alaihi nggih. Oke. Longok tok. Kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faman dzukirta indahu falam yusalli alaihi famata fadakhala an-nar. Sapa wonge sing disebut asmane Nabi mboten purun selawat, celaka. Maka bapak karo blongo-blongo mboran, ana namane Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mboten nggih? Ibu lagi ngobrol yuk jadi bente cair yuk anak nama Nabi Muhammad disebut disempatkan selalu alih ngeten nggih ulangi kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam hebat yawmal id li ajli salatil id. Gak apa-apa sih penting jawab mawon nggih. Allah atau sallu alaihi bareng-bareng dikatahke ngomong Allah dan Allahumma sholli alaihi. Siap? Sing monine banter tak dongakna ya Allah, balik sing kene sugi kabeh. Adul sawah. Ya Allah. Farasi biana yal'abun wa wajah adul sama mohon ya Allah tenang ulangi lah sing kompak gere sing kompak ya kenapa sih krosok-krosok kenapa diganti mawon apa ben sekeco nggih sing niku mawon sing tanpa kali saya ben gak terganggu nggih matur nuwun cek cek Yesus gak krosok-krosok suka terus insya Allah fokus ngawas ya ngerti gak? Ekonya dihilangkan mas oke cek cek Yesus langkung saya gak? Ulangi si semangat jawabnya kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam يوم العيد لأجل صلاة العيد فرأى الصبيان يلعبون ووجد صبيا واقفا يبكي ketika kanjeng Nabi keluar hendak melaksanakan sholat Idul Fitri kiambae niku melihat wonten lare-lare alit lagi pada melayu-melayu dolanan kelambine anyar pecingane akeh cara bocah saiki kados niku kan bocah cilik nek lagi badhe tekan niku senenge gak umum nggih Bu nggih. Hore beda, hore beda, klambine anyar, katoke. Gino beda. Tapi ternyata ngapunten, wonten salah setunggal yang lare yatim, nang pojokan dempes kur nangis dewekan, kancane pada senang senang. Tapi ternyata cayatim mau mung bisa nyawang. Nopo, kemudian kanjeng Nabi niku menghampiri lare yatim wau tapi sayang seribu sayang lare yatim wau boten ngertos bahwa yang menghampiri dirinya adalah kanjeng Nabi ditangleti kali kanjeng Nabi
Mayu bagi gaya ayuhas sapi. Ini apa tong? Dan ini dewekan nang pojokan kayong sedih dewekan. Kanca-kancane seneng dan ini murung. Ini apa? Dijawab karo bocah yatim. Da'ani ya ayuhar rajul. Orang hati Nabi ngundangnya dongak nanyong nyong kie bocah yatim. Fa inna abi mata fi ahdil ghazawati ma'a rasulillah wa ummi tazawwajat bi ghairi abi. Bapak ninyong sedong ketika derek perang kali Kanjeng Nabi. Ibunya sih ibuku bojomani. Loh, si kening apa nih ibune bojomani? Ketika ibune aku bojomani karo wong liya, harta peninggalan bapakku kabeh direbut, pakaianku dicukut, panggenan go turune aku disikut. Sehingga tolong jenengan lihat diriku sekarang, arian jaian hazinan dalilan. Delung kek nyong saiki kek kancane pada kelambinan, nyong ora kelambinan. Bahasa Inggrisnya de kelontangan. Ora kelambinan sih. Nyong ali, nyong ora bisa mangan. Nyong nangis, nyong hina, kanca-kancaku kabeh pada seneng-seneng, tapi aku ternyata orang duwe sapa-sapa. Cara apa cek bisa nembang tanda nembang bu? Nembangnya pimen. Hati menjeri meratap padamu oh. Biduan kawan. Bu. Apa? Bu. Bu. Enak men, Pak. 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 Kayong terseki mama nembak. Ya Allah, akhirnya Kanjeng Nabi niku melas. Rasakna niku kiyambake mien juga ya Allah. Ketika Kanjeng Nabi lahir, ki sampun yatim. Boten gadah bapak wis. Barang nembe sedelat karo ibu e dipundut malih. Kanjeng Nabi ngrasakna perihe sedihe dadi bocah yatim sing ora duwe bapak. Bar bapak empun sedo, ibune nderek sedo. Akhire Kanjeng Nabi nawarna sesuatu maring cah yatime. Apa tawarane Kanjeng Nabi? Ama tardo an akuna laka aban wa Aisyatu umman wa Fatimatu ukhtan wa Aliyun amman wal Hasan wal Husain ikhwatan. Bocah ditakoni, "Tong, kon gelem dadi anak kenyong ora?" Iya, kok disit. Engkau ibumu Siti Aisyah. Engkau dulur wadonmu Fatimah. Engkau ummu Ali. Engkau dulur lanangmu Hasan wal Husain. Akhirnya bocah kaget. Oh my God. Jebule jenengan Kanjeng Nabi Muhammad. Iya dong, baru tahu ya. Ya kan bocah orang ngerti bahwa niku Kanjeng Nabi. Apa kata bocah mau? Ya Allah, langsung dijawab. Akaifa la arda ya Rasulullah sallallahu ala Nabi Muhammad. Primen yo ora seneng gede anake sampean, yo gelem nemen. Ya Allah, yo gelem nemen. Akhirnya digawa bocah yatim mau maring daleme Kanjeng Nabi, diberi pakaian yang bagus, diberikan makanan yang enak, sampai suatu ketika bocah mau kembali maring kancane.
lambine enyong anyar, wetenge enyong weruk. Alhamdulillah. Bocahe kepo lho tumben temen. Biasane orang duwe klambi tani klambi napi kem. Biasane kayu kering nemen kayu seger kening apa? Ya iyalah, gue dilawan. Ya cerita aneh. Akhirnya napa bocahe matur karo kanca-kancane mau sing seneng-seneng dewekan bareng-bareng deweke kudu sedih dewekan. Napa mature? Oh kemien kan yang orang duwe bapak, saiki yang duwe bapak. Ya caci iki kan aku. Saiki mamane nyong Aisyah. Dulurku Fatimah, ume aku Ali, dulur lanangku Hasan wal Husain. Bapakku Kanjeng Nabi. Jadi bocah kanca-kancane mau sing lagi pada dolanan ngomong lho, kok bisa sih dadi anak angkate Nabi? Kening apa? Ya iyalah, kan bapaknya nyong ben mati lagi perang karo Kanjeng Nabi. Jadi ini saiki nyong diangkat jadi anaknya Kanjeng Nabi. Jadi patire kanca-kancane padha ngomong, oh enak temen ya. Ngerti kayak gue dengan kemian bapaknya nyong dan melu perang mati, bahaya. Saking pengen jadi anaknya Kanjeng Nabi. Nabi niku ora tega, dengan bocah yatim kerasak naniku. Kemian bebek juga kan terus niku. Sampai akhirnya peran Ume niku luar biasa, peran pamane niku luar biasa, menjadi tameng bagi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jenengan sing gadah sedulur, sedulurnya nyantuni wong liya-liya nang luaran sana, monggo kurbane riyin, sing paling perak disit sedulur-sedulure, ponakan-ponakane, sepupu-sepupune sing yatim, monggo di rumati. Paham nggih? Sebab nopo wong nek seneng nyantuni bocah yatim besok nang swarga kali Kanjeng Nabi kados niki tidak ada pemisah antara keduanya. Inja sebab nopo harta niku nek dewek pangan dewekan tok kur dadi kotoran, betul? Harta kalau kita hanya disimpan maka cuma jadi rebutan dan warisan, betul? Tapi harta yang kita sedekahkan, harta yang kita berikan kepada orang yang membutuhkan, maka besok bakal ngancani wonten kuburan. Insya Allah makanya lari-lari yatim tahun ngajeng angsale langkung kada. Amin ya robbal. Aja ngomong monilah hanyong tawang pelarat, orang bisa sedekah, orang bisa jadi siapa? Bisa nek diniati insyaallah saged. Amin ya Allah ya robbal. Monggo grup hadro ditabuk, kula tak sambi ngunjuk rin nggih. Pun sami ngunjuk sampun.